Ya benar bocah kula. Anu, gara-gara aku kan aslinya yo pengin kan ayam betutu rek. Lah karo Wito ki dijak mangan ning pasar kan, pasar niku pas mumat kan selak lowe, akhirnya mandek ning pasar wis. Pasar kayak jenis pasar suka jaya suka. Pertama mangan ayam betutu, lah kok aku kok dikirik. Lah kirik iki lho, ninggit-ninggit kayak kucing ning ngisor nganu kuwi ya. Malah aku ora nafsu mangan ayam betutu, tuk aku wis malah ra seneng. Ora sing ngono kuwi betutu ki tak jutrene sih. Lah apa? Betoto. Sia-sia gak ngono kuwi. Ya. Sia-sia ayamnya utuh, utuh si paru. Berarti ra utuh. Cuma lebih bali. Berarti ra utuh. CPH-mu kurang piro? Piro wit aku ketuku? 30. 30 kok. 30 BH-ne mung isine-isine ukuran 30. Sempake bolong. Si mari sange sempak bolong kuwi asih. Sale gampang diwi-wi-wi to. Diwi-wi-wi. Sempak ram model sempak. Kok iso pesan suara ta ning kene? Lho, ora iso ngono goblok. Sing komen iso pesan suara. Iki lho.